Semareka den prayitna semuririh eka ambalik Tityani Gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti sing prayitna ngati-ngati nggih Den Ndara kula senggana Ndara kula Anoman negara Ngalengka menika kondang negara kandhang macan wong sing teka mrika nika pun didik kalih ratu Gustine ya kuwi Prabu Dasamuka dadi wong sing tegeh dadi wong sing mentalan mila kula meling kula wanti-wanti kalih panjenengan ora nyawang lanang ora nyawang wadon tiang-tiang Ngalengka niku sedaya kejem-kejem mangkono Kyai nggih tartamtu wae Kyai Semar ora bakal negakake lakune senggana nggone wis duweni kesaguhan jroning sedina sewengi iki aku kudu bisa ngrampungi gawe mestuti dawe sinuwun Rama Wijaya nggih ampun waskuwatos sing penggalih bidhal sampean benjang kapan Den dina iki uga Kyai aku bakal budal ana ing negara Ngalengka ngambah dirgantara Kyai Semar ndak aturi manjing ana kancing gelungku lamun lali aku elingno lamun kleru Anoman benerno ya Kyai nggih kula tutke ngambah dirgantara Gus sampeyan nganggo tekad satriya tanah Jawa mugi-mugi sembada kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti Den
Ombak kumbul ana madyaning samudra. Ana abdi dalem juru silem ana negara Ngalengka. Kang abaes buta setengah bajul. Tutuknya hanggegilani nama Ditya Wilkataksini. Gandeng landhep panggandane tuwin permana paningali. Nalika ngungak manginggil ana barang kang nyolowadi. Dasare kapatah jaga marang katentremaning praja Ngalengka. Mula sabarang kang kumelit diserot mesti kamplung ana waduke. Dupi ngawuningani klebating Anoman ingkang sampun dumugi tepis wiring praja Ngalengka. Kagiat kagura wekasan Sang Wilkataksini. Giya kaserot Sang Anoman satemah kamplung manjing paduke Ditya Kala Wilkataksini. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ora weruh sangkan paraning bilai. Teka iki aku diserot nganti mlebu ana sajroning weteng. Sing nyerot aku iki jane bangsane ngopo? Buron banyu apa malah buta sing jaga segara? Ya, ora peduli. Ora perlu mikir sapa sing nguntal Anoman. Sisaning kekuatanku iki tak klumpukke tak nggo jebol waduk iki. Murang toto mani nguntal marang Anoman. Ing kene marganing patimu jebol wadukmu. Ya Anoman mbacut kelaku dina iki. Ingkang minuwus ingkang mapan ana ing nagari Ngalengka Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gemprang-gemprang kaya kidang lumba kaya ula kobra Solahe Ratu Ngalengka Drajen Cinandra kadya mliwis nyampar banyu.
Sinta ora ana wong wadon kang kuwon jiret rasaku kejaba mung sliramu Yayi Rekyan Sinta. Sinta, tambanono brangtaku wong ayu. Kang kataman asmara rikala atiku peteng dedet lelimengan amung esemu kang bisa madangi atine Ratu Ngalengkadaraja Prabu Dasamuka. Cahyaning rembulan surem sorote yen mungsuh kelawan kasulistyaning warnamu. Sinta, madhep mrene ora ketang mung sak sleretan wong manis. Ngilangke sokang samar tresnaku sundul wiyati Sinta, wong sabar iku ana watese. Apa sliramu isih durung percaya marang anteping katresnanku? Apa sliramu maksih ngeboti tresnane si Rama Wijaya kae? Iya. Sinta, bojo kuwi durung mesti judul. Wong golek bojo kuwi luwih gampang merga sranane ya mung winates sing kena disawang ana ing mripat, ning yen jodho kuwi mapane ana telenging kalbu kang suci. Ora dicampuri kepenginan kang sipate mulair. Mula golek jodho kuwi adate luwih angel. Mung sing gawe urip sing pirsa. Mula senadyan tialangi gunung pitu, ning yen wis pancen dadi jodhone, tak kira ora kurang talan Sinta.
kekuatan ngawruh kang tekane tanpa sangkan saminjowan aywan batari saraswati sayakti handayani Amit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing iladuni dumawaing tawang towang kula ingkang sowan Sang Dewi iki sapa kok ana wanara seta ana wanara kusika seta tegese kethek kang wulese putih manjing ana ing taman suka ngadhep marang Ngrekyang Sinta. Inggih Sang Dewi. Dipun tepangaken kula menika Riwanda saking Guwa Kiskendha. Guwa Kiskendha menika sak andhap pengayomanipun ingkang sinuwun Sri Rama Wijaya. Lah kula pun Anoman utawi Senggana menika dinuta kaliyan Prabu Rama Wijaya. Prapteng wonten ing negari Ngalengka mriki jumujug wonten ing Taman Suka awit kula mundi dawuh saking ngarsanipun Prabu Rama Wijaya Sang Dewi jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara kaya dene lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu Senggana nganti tekan semono katresnaning Pangeran Rama marang panjenengan ingsun nganti utusan Rewanda Seta. Inggih Sang Dewi. Sampun ngantos wasumelang mboten badhe gantalan wulan. Mboten badhe gantalan sasi ingkang sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya badhe jumujug wonten mriki mapak jengandika Kanjeng Putri kondur mapan wonten ing pesanggrahan Pangliawan. Mangkono Anoman lakar kasinggihan. Apa ora dina iki wae aku melu marang jeneng sira bali ana ing pesanggrahan Mangliawan kepanggih kelawan Pangeran Rama. Boten Sang Dewi boten. Menawi awit kula namung mundi dawuh saking Prabu Sri Rama Wijaya. Benjang mawon menawi sampun tumapak wahyaning mangsa kala tartamtu jengandika saged kepanggih kalian Sri Rama Wijaya. Mangkono Senggana. Lho nggih. Yoh yen pancen kaya mangkono Ngrekyang Sinta bakal badal dawuh. Ngiras pantes kula badhe ngukur kekuatan negari Ngalengka mriki. Mila kula sowan dhateng mriki salajengipun kula tinitipan kaliyan Sri Rama Wijaya. Wujudipun ali-ali Sutya Ludira. Kinen ngagem jengandika Sang Dewi. Minangka pralampita Pangeran Rama maksih tresna dumateng jengandika swawi kula aturi nampi Sang Dewi.
ler kasiram toya windu Yasira marwata suta Yasira marwata suta kacaryan tiase kula kinten sampun cekap anggen kula marak seba kalilan kula badhe nyuwun pamit Sang Dewi senggono ngaturake panuwun lan sak balimu sing ati-ati awit negara Ngalengka kuwi kandhange macan kudu waspada sak kiwa tengenmu bebaya sak wanci-wancian nempuh marang jeneng sira senggono pangestu paduka ingkang kula suwun Sang Dewi minangka tandha sira wis ketemu karo aku mara gage tampanon aku titip wujude Kancing Gelung Kyai Cundha Manik mara konjuk marang Sinuwun Rama Regawaya Anoman lan nganti pirang ewu taun aku tetep ngenteni marang rawe Kakang Mas Rama Anoman tan samarga moring sukma sinuk maya winaya ing sepi Sinimpang palang yang kaku Pampukan ing marana Para saking Anoman malumpat sampun Prabdeng widing naga sahari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katingal Wanodya yukuru ageng gelung rusak warlan kisma gelung rusak warlan kisma kang iga-iga kaeksi iya jagat iya Dewa ya Bathara wis kasembadan
Anoman mundi dawuh Sri Rama Wijaya maringake ali-ali Sutya Ludira marang Keng Garwa. Kewajibane Anoman kurang siji, ya kuwi neter kekuatan saka Praja Ngalengka. Ya. Kae tak sawang ana wit-witan mapan ana sak sisi ing taman Praja Ngalengka. Bakale tak obrak-abrik. Bakale tak obrak-abrik kanggo srana mancing wong-wong kawula negara Ngalengka. mongko kanthening bumu salami mung awas eling logetaning alam Yayi Trigaya kados pundi Kakang? Mara coba sawangen kae ana wujude bedhes putih bondo wani bondo nekat manjing ana Praja Ngalengka kene. Ora mung kandhek semono,
Bedas putih kae ngobrak-abrik panging kekayon kang mapan ana ing taman negara Ngalengka. Wah, la dalah. Sajakipun menika salah satunggalipun mata pitayaning mungsuh. Bener, pangiraku uga kaya mangkono. Ngalengka ngibarat jati ketelusuban ruyung. Sawegakna barisan Ngalengka cekelen bekuk bedas kae nggih. Sendika ngestaken dawuh Kakang.
handedel gayuh gegono risang rama daya padyana yaksa gungcang krama namane wel katak sini jejagi jroning ware ong mbadha golam tanpa tuwa mina-mina drojaladri mila gugu saben ari wit latala prayoli binentang iki ana wanara kusika seta tegese kethek wulese putih sajake mata pitayaning mungsuh ngaku sapa kang dadi aranmu kalamun bisa tata jalma manungsa aranku Hanuman ya Senggana Bali takon sapa kang adang marang lakuku Trigaya Atmajendra negara Ngalengka wani ngobrak-abrik taman saka kang mapan negara Ngalengka tegese bosen urip soroh nyawa bosen ngemut legining gula apa wis jeleh nyawang sunaring srengenge mbuh ora idep aku kepingin neter kang sarta njajaki sepirata kaprayitnan kasekten kang sarta kasudirane Wadyabala negara Ngalengka wani karo Trigaya entek wedine kariwanine bagus sugih kendel bondoane legan golek omongan bubunuk golek pacarang marangi tata ngrajawu leno kaprayetan lair kang sarta batin tebyata damel sati gamu jotakon dosa sing ngono
hot, hey, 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 oh, hey, hey. Ho, hit, ho, ha, oi, ha, no. Hey. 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 Ho, hey, ho, ho, hey, wah, oh, hey, ho, hey, ho, at, ho, hey, ha, hey, fire, wah, wah. Hey, ha. Sumigat. Waduh, sakit pak. Sinom keparat si murang toto mani tanding kelapa
Wah. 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 Hot. Wah. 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 Ah. Wah. Hot. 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 Wah. Minggat kowe. Wah. Wat. Ho, ho. Hot, hot, wat. Goro janjut gumrekut ngembat watang raboso mungsu tangkep jojo kantaran bau sayeti wit latalah kedhek putih ora kena sinangga enteng kadang-kadangku ngalengko bubar maut sar-saran he Wanara Seta tibani paranti kelakon dadi biandan kowe. Wongko kowe. Hot. Bah. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Iki sapa iki ana bedhes putih. Dadi bantan ana ngarepku. Menika naminipun Anoman, utusanipun Prabu Rama Wijaya ingkang sajakipun soroh nyawa. Bakar Jit, bakar.
Ya, Denobong Risang Senggana kalian Risang Indrajit kocap. Datan mendho ning malah sangsaya Handodra. Datan mati ning malah saya ndadi. Geni ingkang ngobar jasate Risang Senggana ndadekake kasektene Risang Anoman. Ya ngamuk punggung sura tamtoha Risang Senggana. Pangamuk ing Sang Duta Agung mahanani ngalengka gosong geseng dadi lebu. Geger mawuran negara ngalengka. Mati dene iki. Kobong, Hei. ngalengka kobong, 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 ngalengka kobong. Sampeyan nesu oleh ning aja nganti bengkong sing dadi niat kang sarta sedya luhur ndika Ndara Anoman. Paduka ngemban sesanggeman, paduka ngemban gegayuhan ingkang luhur dados dutane Sri Rama Wijaya. Lah kok malah ngalengka sampeyan nggih pengewan-ewan karep sampeyan niku pripun? Monggo bali dhateng praja benjing wonten wekdalipun piyambak perang ing antaraning Balawanara kaliyan prajurit Ngalengka Diraja. Nggo kondur monggo. Kadhiatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwangutama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring proahati. Ya jagat Dewa Bathara wasisaning Ngabathara jagat senggana kang wus prapta ora sisip panjenengan ingsun amiji duta jeneng sira
ketitik Anoman wis bisa ngrampungi gawe jumbuh kelawan kesaguan ya kuwi netepi sesanggeman duta sajroning sedina sewengi. Anoman kepiye mungguh pawaratane dosang marating jagat kang abdi sampun nakyenaken kawontenanipun kang garwa ingkang cinidra Rahwana Raja. Kepara kula sampun jajaki sepinten kasekten miwah kekuatanipun praja Ngalengka mangkono Anoman lakar kasinggihan banjur ali-ali Sotya Ludira sampun dipun tampi sinuwun sampun lan mugi kawuningan kang garwa ugi titip wujudipun Kanjeng Gelung Kyai Cundamanik minangka cehna Rekyan Sinta tetep setya nunggu katresnan paduka. Gugur madyaning perang sari kudu palwaga ngancik jaman Mahabharata. Palwanuting ranu tresek karsani kacarita ingkang mapan ana pucuking gunung Kendali Sada putih memplak warnane kaya kapuk den wusani. Lah menika ta warnane dok inguni senopati mapan ana Pancamati kondange Gembong Swelagiri sang senggana ya Hanuman. Sak rampunge jaman Ramayana bendarane sang Anoman nenggih Sri Rama Wijaya wis purna darmane sirna saking Pandulu ya sabab kang mangkono andadosaken risang senggana bingung bilunglungan prasasat kaya wis kelangan kiblat jagat kaya wis den ubengi ngantos kandhek lampahe Giya Tarak Brata mapan ana pucuking harga Kendali Sada kang den sedya amung upadi baya sapa kang pantes den suwitani kinarya labuh mring jagat saisine. Pocap ana angin Garuda mbandang yekti prabawane satriya panenggak Pandhawa Dyan Bratasena ingkang lagune ngener datanate menggok datan kajarak nganti nabrak anggane sang senggana nganti kontal pitung pandeleng doy.
Desmananing rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajelanat sukertaning bawana setan memba menungso ora ngerti titah lagi ngibadah nyedhaki rasa marang purbane Gusti Kang Mahanasa tanpa dosa tanpa luput aku mbok jejak wani karepmu piye setan. Langening kalang iwan aglar pandemun sar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kegono dasare mangsa katiga padha lerenana anggonmu panca bakah apa to darunane aku misah jeneng kita sakloron awit yen padha kok tutuk-tutukne anggonmu peperangan anggonmu gegeran ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas mara gage gatekno apa sing dadi dawe Bathara Bayu kangaran kadang Bayu kuwi gunggunge ana 5 ingkang sepisan ya kuwi Bayu Wilis wujute gunung ulese ijo jenenge Mainaka angka 2 ya kuwi Bayu Kanetra wujute buta ulese abang jenenge Jajal Werka angka 3 Bayu Kinara wujute kethek ulese putih ya kuwi Anoman angka 4 Bayu Langgeng wujute gajah ulese kuning jenenge Gajah Situ Bondo ewadene sing pungkasan ya kuwi Bayu Panutup ya Bayu Mangkurat wujute gagah pideksa satriya ulese ireng jenenge Werkudara ya sing ana mburiku iki yen wis cetha kaya mangkene apa arep dibacutke lembu gegeran aduh Yayi Werkudara Singkara tandang risang Bayu Siri urip bungkul manembah angler boyo kuntap adhiku Werkudara pun kakang nyuwun pangapura Yadi ora dadi ngopo Anoman kakangku
Werkudara gun njaluk pangapura krana wis wani ganggu gawe anggone Kakang Senggana malah diening. Mengko dhisik janjane jeneng kita Anoman kaya lagi bingung ndak titik saka gelagatmu kaya beneh karo padatan. Sing kok bingungi perkara apa? Duh pukulun. Sak sedanipun Sri Rama Wijaya kula kados kecalan kiblat. Mboten wonten titis Hyang Wisnu ingkang kula suwitani malih. Aja mangu-mangu rasamu Anoman. Tutna sak lakune adimu si Werkudara. Lakune Werkudara bakal goleki adine Panengah si Permadi. Kowe sakloron Werkudara lan Anoman padha jujuka ana ing Astana Gadamadana. Ing kono Werkudara bakal ketemu karo adine lanang lan Anoman uga bakal ketemu karo bendaramu kang bakal kok suwitani. Sikra kang kala tuwingan Rahina semubang yuwangarana kadinetraning Hanggarapo sabdaning kukila ringkani kara kaketer nikidung haninggung lir wuwusing bini panca duh aduh Bathara Gung Purwa bumi parana paring panasaba marang kawulungan bisa milih jantung ngamayati
Hong ilahing sekaring buwala langgeng kakang Guna Resi Narada. Ulat wisa banteng lareng kawula wonten punapi Adi Guru, Kakang. Ing ripalenggahan sak mangke kayangan goro-goro ketaman. Goro-goro kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilung-lungan goreh rongeh para hapsara miwah hapsari. Menawi miturut pamanggihipun Kakang Guna Resi Narada, kayangan Suralaya ingkang ketaman dahuru ing sakmangke kedaya saking punapa Kakang? Adi Guru, Kawula wonten dawuh. kayangan ketaman Geger. Kayangan ketaman dahuru mboten asanes awet daya pangaribawanipun titah ingkang sakmangke manunggu puja teteki brata mangun yoga brata mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah sinten titah kala wau mboten asanes kejawi namung tiyang cacah 3 ingkang gentur tapane manteng semedine sinaket kalian dewane nggih ingkang angka sepisan Nalendra Dwarawati Sri Bathara Kresna angka kalih Nalendra Mandura Prabu Baladewa kang sarta panengah Pandhawa Dian Permadi. Mekaten Kakang Narada. Nuwun inggih menawi mboten klentu tiyang 3 kala wau teteki brata mapan wonten ing Astana Gadamadana menika angajab punapa Kakang? Menawi Ratu Dwarawati kalian Ratu Mandura Prabu Kresna kalian Prabu Baladewa menika ndongaaken sudarmanipun ingkang sampun nyuwargi. Ndongaaken para pinisepuh negari Mandura ingkang sampun jinempana ingkang inci nandhi ngawiyat ingkang sarta ngajab kanugrahaning dewa. Paduka napa pun supe, paduka menapa lebya. Triyari kawuri utawi 3 dina kepungkur Adi Guru paring dawuh sabda tama dumateng kula mbok menawi boten gantalan dangu malih paduka Adi Guru badhe matedhakaken kanugrahaning dewa wujudipun wahyu purba sejati. Eling napa boten Adi Guru? Awit katahing sesanggeman kang sarta kewajiban ingkang sumampir pundak kanan kang sarta kiri ngantos kula lipya mbok menawi Jawata badhe nurunaken kanugrahan wujudipun wahyu purba sejati. Lah lajeng ingkang anyarirani wujudipun wahyu purba sejati kala wau sinten Adi Guru? Enggal dipun turunaken wonten Madyapada. Enggal dipun turunaken wonten titah ingkang samangke nembe tutur wonten ing Astana Gadamadana niki menika Ratu Dwarawati Ratu Mandura talah panengah Pandhawa Jaya Permati. Nun inggih ingkang anyarirani mboten wonten sanes kejawi Ratu Pancamati. Nun inggih Prabu Sri Rama Wijaya ingkang dados titisipun Hyang Wisnu. Ingkang mangke badhe manitis wonten Ratu Dwarawati Prabu Kresna punika simbolipun wahyu purba dene wahyu sejati punika kasariran dening Lesmana Widagda dene wahyu sejati menika binelah dados kalih punika inggih menika wahyu sejati dalah wahyu wadat. Wahyu sejati menika mangke badhe manitis dhateng panengah Pandhawa dene wahyu wadat badhe manitis manjing wonten jiwa raganipun Ratu Mandura Prabu Baladewa. Makaten Adi Guru nuwun inggih Kakang. Bathara Indra kula wonten dawuh Dhuwur Rama Bungkulun aja karunden gawe. Maragage timbalana ya kuwi Sri Rama Wijaya kang sarta Lesmana Widagda kang wis abadan sukma kinen madhep ana ngarsaning ingsun amit madal pasilan Dhuwur Rama Bungkulun.
nyata laruta saking kutha sagara kula yen atana mutusa sang sri wanter timbalanipun Hyang Adipukulun Manikmaya hamiji dumateng kula pun Rama Wijaya. Lesmana widagdo arsa cumadhong dawuh Hyang Adipukulun Rama Wijaya. Kang sartosi Lesmana widagdo wis kinudrat ing jagat pinurba ing dewa pinesti ing widhi kalamun ripalungguhan iki. Jeneng kita sakloron kang minangka pengawak wahyu purba sejati wis wancine tumedhak ana ing Madyapada. Dene tumurunmu ora ana papan liya kejaba kang mapan ana ing Astana Gada Madana papan pesareane para leluhur pepundhen ana ing negara Mandura. Sinten ingkang kedah kula panjingi sarana panitesyanipun wahyu purba sejati duh Hyang Adipukulun Rama Wijaya sira kang anyarirani wahyu purba manitisa marang padha padaning titis Wisnu. Ora ana liya ya ana jiwa ragane Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dene si Lesmana widagdo binelah panitise wahyu sejati dadi loro. Wahyu sejati manitis marang si panengah Pandhawa si Permadi, wahyu wadat manitis marang Ratu Mandura Prabu Baladewa. Parawaca dawuh pangandika paduka Hyang Adipukulun. Kawula badhe nindakaken dharma kang sarta sesanggeman punika ya duga-duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri. Rama Wijaya kang sarta Lesmana muduna wis wancine wahyu purba sejati tumedhak ana ing jagat raya wis wancine Rama Wijaya kang sarta Lesmana widagdo manitis marang titah ingkang gentur tapane kang sarta manteng semedine. Duga-duga gina ngati-ngati aja nganti keri lewata tepining lepen tempuran kang bening banyune muga-muga sembodo kang jinaka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti. Malay sing kulit jagone kula nang amalungi matadan wanci megajagane intang panjarino mencorong aja rodel ayo tumandang akalo lumawen sing kulit jagone kula rame amalungi matandane wanci megajagane intang panjarino mencorong aja Yaksa Guru rupa ora sedeng nalindra ing raja manik sejatining alam kang tinuding jagat pandhaku yutunya-tunyaku dhewe. Aku Dasamuka biyen kang wis awujud badan sukma godhayetmu sing dadi jejulukku. Durung trima rasaning atiku sadyan aku sawujud sukma nanging durung bisa sesandingan kelawan titis Dewi Widawati. Jamane wis ganti Ramayana Guming Sri mangsa kala iki wis jaman Mahabharata. Kabar sumebar pawarta warata Dewi Widawati manitis marang putri Mandura ya kuwi si Bratajaya. Jare kabare mbok bakul sinambi wara kalamuntina iki Dewi Bratajaya kang manggon ana negara Ndwarawati. Ndwarawati dina iki kahanane lagi sepi lir asepah samun. Ndwarawati kahanane kumplang. Merga ditinggal ratu nang nggone teteki Brata mapan ning astana Gatamatala. Kahanane iki bakal tak gunakake kanthi bener becik. Bakal colak pondhong nyemot Bratajaya tati-titi Widawati.
Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Wah, iki sing tak karepke. Putri Mandura si Brata Jaya Titi si Widawati lagi turu kepati. Dasare wong ayu ki anggere turu ambak lambene mengo ning panggah ketok ayune. Bayah. Dasare jarike nyingkap ketok pupune. Bayah kuwur sing dadi pikirane Kuda Yitma edan-edanan. Brata celak pondong nyemo tak boyong nek karaku tawang kantungan. Aduh, edan-edanan Dwarawati kelangan gedhen-gedhen dadi atur sinuwun Dwarawati. Moyah nayuh Baskara Titi mangsa kala Prabu Kresna gandeng panjenengan ingsun kelawan panjenenganmu padha-padha titise Sang Hyang Wisnu ora ana dosa kang sarta salahe panjenengan ingsun bakal manitis marang jeneng Sira Ratu Ndarawati. Aku Prabu Rama Wijaya kang dadi pengawaning Wahyu Purba sejati bakal manitis ana jiwa ragamu Prabu Kresna. Ana cahya manter sak sada lanang ijo maya-maya manjing ana jiwa ragane Ratu Mandura kelawan adiku Yayi Ndarawati. Apa kanugrahaning dewa wujud Wahyu Purba sejati wis manitis marang awake dhewe sakloron Kresna? Nuwun inggih sampun kok Prabu. Lah dalah. Tegese ora muspra tanpa guna anggone awake dhewe teteki brata mapan ana ing Astana Gada Madana kene Kresna. Nuwun inggih lakar kasinggihan Doko Prabu nanging ingkang nampi wujudipun kanugrahan boten ngemungaken kula kalian paduka Koko Prabu. Lho, lah sapa? Kamangka sing tapa ana ing Astana Gada Madana ki mung wong loro, Yayi Kresna karo Prabu Baladewa. Sijine sapa Kresna? Panengah Pandhawa. Aja dedelikan. Kabantuk wahyune ngalah ya dumilah mangolah ilmu bangkit ing welah dalah permadi barang ya entuk wahyu nuwun inggih Wahyu Purba menika ingkang kasariran dening Ratu Pancawati Rumuhun Prabu Rama Wijaya manitis dhateng kula dene wahyu sejati binelah panitisipun Wahyu sejati kalian Wahyu Wadat, Wahyu sejati manjing wonten ing Rayi Permadi dening Wahyu Wadat. Manitis dumateng jeng ngandika Njeng Koko Prabu. Wahyu Wadat maknane Wahyu Wadat menika sakjeke urip boten kenging apalakrama. Aku wis duwe Mbakyu Wirawati. Lho, boten kok mloho tapi lugu anggenipun maknane menika boten Njeng Koko Prabu. Lah banjur maknane lire piye Kresna? Menawi sampun palakrama lan nampi wujudipun Wahyu Wadat boten kenging palakrama utawi wayuh utawi rabi malih menika dados sirikan kok Prabu. Entuk Wahyu Wadat ora entuk rabi malih. Kok ya entuk wahyu barang lho. Wahyune diijolne ora entuk. Lho mboten kenging. Rabine mboten angsal. Gendaan, malah dosa.
Lho, nika sinten itu kok? Petrek niku sinten? Bocah Bandaramati. Aduh, Dwaramati kelangan gedhen-gedhen wonten Duratmaka. Apa sing dicidra? Kang Rayi Bratajaya sinidra wani dening Duratmaka dha sinuwun. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang ing Werkudara nyusul ana astana Gada Madana. Aku golek ilangi Jlamprong, dheweke wis antuk kanugrahan perangane Wahyu Purba sejati. Syukur sekethi jumurung. Ndur, iki sapa ana wanara sing kok kanthi rene? Iki biyen abdine Rama Wijaya. Nalika jaman Ramayana jenenge Anoman. Saiki Anoman wis kelangan pangayoman merga Prabu Rama wis jinempa ning angin cinandhi ngawiyat. Cekak cukupe Anoman kepingin suwita baya sapa sing dadi titise Bathara Rama ya Bathara Wisnu. Kamangka lumahing bawana kureping ngakasa sing dadi titising Wisnu ya mung kowe Jleteng Kresna kakangku. Kula badhe suwita do sinuwun. Bakal melu ning Dwaramati. Nun inggih. Kula badhe nelasaken sisaning umur kula kagem labuh dumateng kautaman kanthi srana humiring paduka Sri Kresna. Kula lila toh jiwa raga kagem srana kayuwanan paduka sinuwun Anoman iya. Mara coba kayana buta cat katon cat ora wani bradat adiku si lara ireng. Ya Bratajaya. Yen kowe bisa ngrampungi karya bakal tak tampa paswitanmu. Nyuwun pangestu sinuwun. Anoman kethek tuwek keplek mate isih urip. Anoman bakal isih urip. Nyawane Dasamuka sing jedul saka kuburan nyebar marang kanistan. Dasamuka Godayitma gelem minggat nek mbok sangoni lara ireng cangkeme.
Latala setan membo menungso. Bola bali Anoman marake godhoyo gagar wikar tanpa karya nggonku bakal duweni kekayon sesandingan karo Titis Widawati. Samu barange wis cetha, samu barange wis ngeglo. Yo. Ing ripalungguhan iki dina sak mengko tak akoni. Tak akoni godhoyitmu. Godhoyitmu kalah. Godhoyitmu kalah ning Titenana. Titenana taun ngarep angger dusun kene nganake bersih dusun ora nekane dalang iki tak ganggu meneh. Sing peteng sampun padhang, sing ruwet sampun udar, Ndara. Nggih. Ngaturaken panuwun dumateng Sri Kresna, awit kula sampun dipun lilani suwita dumateng Paduka ingkang minangka dados titise Hyang Wisnu. Iya, nanging Anoman kados pundi? Ibarate srengenge umurmu sing ngliwang mangulun. Yen kowe arep labuh aja dadi satriya, ning labuhmu kudu dadi brahmana utawa pendhita. Dadiya pendhita. Dadiya pendhita mapan ana Gunung Kendalisada, dasare kowe ya wis sawetara wanci mapan ana kono. Tetep dadi pendhita ana pertapan Kendalisada, apeparap Resi Anoman ya begawan Mayangga Seta. Lapai sipap alam surya candra